pamparan cilik saking bocah bantar ngancik telenging wono karo-karo lampai rasang Prabu Singo Barok. Semudah saking lening dua limpah Prabu Tanya sang Prabu Singo Barok saking alat dan ludoy. Surau Marata Jaya Lidira Imbang Yana Bodo Bodo Kekarin Jambira Melepas Sewangan Agung Tindak Nyantara Perkosang Prabu Singo Barok Kangar Wengsang Ibang Bedara Kalamapan Wonton Kehiwangan Surau Dewi Sirepat gagang mangun lampai sang Prabu Singo Barok Arojang Koro Murho Saking Lolotan Ludoy Bucleng bucleng iblis keparat Lo kodeging jagat pasuk maning Cacila dan dalam Geger sak jroning ono Kalipun engkau umur kongrepto daya prajurit sakit wajah bantar lagi Kedatas perang bondo wala mati lampai sang Prabu Singo Barok Aroja engkau umur ko Ombok-ombok surau merata jaya rudira imbangnya bodoh-bodoh praptanya noko Parancon noko tahon noeng koro murko Kekareng cawi rame di pasi wakar agung tindaknya yang koro murko Tusar merambu si pobarok roja ludoy Surau Marata Jaya Lutira Imbangnya Nopode Wodoe Wong Bantara Gintan Dikono Menacuri Teludoe Maju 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 Wong Bantara Ini Maju Dan Dikono Menacuri Teludoe Kulakul Yogyakarta Kang para prajurit Lamun Siroan Tuing muni ceritane Andali Prabu Sosro Beu Imae Pati
wonder. Lelap buat nipon. Kang kinelung teri prakara guna kaya sinten purun dina tepi doni trau utama. Putrajaya Putrajaya Abu Surabaya, Cirebon, Wonderwood, Cirebon, Tarayra, Batu. Oh, Yu Putra Coyo, Jos. Thank you.
percaya. Bisa nyanding urip selawase arep sona sirami yanyo suci
sunarumyati rinolan wengi. Bimbang kepencet mreng wangine kembang bedyane yo isanggayo mate dar moko bisa nyanding urip selawase arep sonasirami dianyo suci sonarumyati rinolan wengi. Kang Sutrisno Budi Kakung Tala Putri Kang Satu bagi kedematan dumateng sesepuh pini sepuh aji sepuh kasepuhan ugi para tetuwang ingkang minulya ing mriki kala sesore saking para Kakung Yu Putra Jaya ngaturaken panuwun dumateng sedaya pihak mliginipun dumateng kang ngarsa dalem tuwin Bapak Aparatur Desa, Bapak Aparatur Pemerintahan, Bapak Kapolsek Bupati Rabil ingkang sampun paring pambiyantu papan pasugatan Yu Putra Jaya Kang Makarya Purwo Madya lan Nusana sampun kateben paripurna wonten ing dinten Minggu Wage malam Senin kliwon sampun kalampan kanthi acara tasyakuran keluarga agung mbok pilih mugi-mugi sakpiparipun nanggelar kedaya keluarga agung kang mangku dalem winantuing suka karahya tepis saking Pancabaya murah sandang bogo cinelakno ing panuwun apa ingkang kinayuh jumbuh kang kinayuh sembodo kang sinetio kagem sedaya warga masa sakiwa tengahipun widaringan seger waras binaringan bagas murah sandang boko selamat wilujeng kalis lir ing sambikolo sakater malih bebilih atur bisareng kalau sak rombongan wonten klejak klejak ngatur selamun ingkang boten pranani wonten ngarsa panjenengan sedaya kawula ngaturaken gunging sewu-sewu kalepatan tumrap panjenengan sedaya kanthi sesanti selamat sing nanggap selamat yang ditanggap ugi selamat tengkang nonton tanggapan rahayu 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 kang sami pinagi duon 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 selamat
sempuji dumateng pangeran kang lumantar kita sami kakung putri kang sami demi sami kudu kepang seni Jawi asli kasanian ingkang sampun naluri tinggalan nela luar kang suwargi mula ayo sami diuri-uri timen lestari kabudayan Jawi ade Gusti paring ono pengayoman dumateng kita sarombongan mula ayo bebarengan manembah mering sak podo raketo sak wiyah-wiyah nyubutro jaya nyubutro jaya geliso ing sambikolo.